Halo investor sing dikasihi. Komunitas analitis ing tutul karo sampean sistem Guru Markets. Kita miwiti karo informasi umum babagan perusahaan. Yen perlu, sampean bisa sijine mandeg. Sampean bisa nimbang kabeh parameter saka perusahaan sing diteliti kanthi luwih teliti. Saiki kita bakal nganalisa indikator dasar perusahaan saiki Red Chat Holdings Inc. ticker RCA. Review iki digawe adhedhasar informasi saiki ing wektu April 7, 2025. Dening klasifikasi Guru Markets perusahaan Red Chat Holdings Inc. kalebu subkategori militari, 64 organisasi melu ing analisis lan iki banget wakil. Kita bakal weruh pancasan digawe ing mburi video iki. Asil saka kanggo perusahaan sing diteliti kaya ing ngisor iki, minus 7,5 saka 10 poin. Asil rata-rata kanggo subkategori, 1,8 terms. Yen sampeyan ndeleng kanthi wiyar, ing pasar saham as sacara sakabehe. Kita bisa ndeleng menawa rating rata-rata kanggo kabeh pasar minangka 1,9 poin. Marang skor minus 7,5 terms kanggo perusahaan Red Chat Holdings Inc. Bandingake dinamika rega saham perusahaan Red Chat Holdings Inc. lan perusahaan subkategori. Kita waca sing liwat 12 sasi enggo bareng perusahaan Red Chat Holdings Inc. nuduhake owah-owahan 661,9%. Marang owah-owahan rega ing subkategori 6,1%. Iki ora ngandika cetha, nanging perlu kanggo njupuk catetan saka kasunyatan iki. Kapitalisasi pasar perusahaan Red Chat Holdings Inc. punika $0,53 sen miliar. Kanthi kapitalisasi pasar subkategori $655 miliar. Red Chat Holdings Inc. nuduhake 0,081%, iku salah siji saka perusahaan cilik banget ing subkategori. Kapitalisasi neraca perusahaan kira-kira $2 sen miliar. Lan kapitalisasi subkategori kasebut yaiku $191 miliar. Red Chat Holdings Inc. nuduhake 0,012% saham. Sakwise nggawe perbandingan saham sing dikuasani bursa saham lan kapitalisasi neraca, kita bakal weruh ing ngisor iki. Nuduhake Red Chat Holdings Inc. ing subkategori ing kasus taksiran kapitalisasi pasar 0,081%. Regane buku 0,012%. Sing 85% kurang saka bagian saka nilai pasar. Taksiran panggabungan organisasi saka pasar lan kapitalisasi imbangan ing subkategori, minus 1 titik. Ayahan finansial perusahaan analisa jumlah kanggo $1 sen 2 miliar. Utang kanggo nilai buku punika 60% saka usaha. Rating kanggo kewajiban utang perusahaan, lumayan, 0 poin. Rasio nilai pasar saham perusahaan kanggo laba yaiku 0. Dene rata-rata ing subkategori yaiku 24,8, sing luwih elek tinimbang ing subkategori. Taksiran rega pasar kanggo indikator media WI ing comparison karo organisasi saka subkategori, banget minus 2 terms. Media WI kanggo pungkasan 12 sasi iki minus $38 mayuta-yuta. Pangentukan maju kanggo sabanjur 12 sasi ora dingerteni. Kang arang banget kanggo rega perusahaan. Taksiran pratandha media WI samestine ing comparison karo perusahaan ing subkategori, minus 1 titik. Rega perusahaan kanggo rasio revenue punika 32,2. Rata-rata kanggo subkategori punika 1,7, kang 1.794% luwih dhuwur tinimbang subkategori. Taksiran nilai bursa saham kanggo revenue dibandingake karo pratandha perusahaan ing subkategori, minus 1 titik. Revenue kanggo pungkasan 12 sasi ana $20 mayuta-yuta. Revenue ramalan kanggo teko 12 sasi ora dingerteni. Lan iki arang banget kanggo perusahaan.
Taksiran volume dodolan ing mangsa ngarep dibandingake karo indikator perusahaan ing subkategori ala -1 poin. Wates -232,9%, karo rata-rata ing subkategori 6,8%. Prabdan antarane rata-rata subkategori lan kinerja perusahaan punika 239,8%. Evaluasi margin dodolan dibandingake karo indikator ing subkategori lumayan -0,5 poin. Pangsa perusahaan ing babagan jumlah personel subkategori yaiku 0,009%. Iki 800% kurang saka nuduhake kapitalisasi pasar. Lan iki nuduhake ketidakseimbangan ing nilai pasar saham perusahaan Red Cat Holdings, Inc. tinimbang menyang revaluasi. Jumlah ibu kutha pasar saben karyawan perusahaan padha karo $5.937.000. Lan ing subkategori ana $646.000. Prabdan antarane rata-rata subkategori lan kinerja perusahaan punika 819%. Taksiran jumlah ibu kutha saben pegawe ing comparison karo pratandha ing subkategori tolerable 0 terms. Bati saben karyawan individu $430,300. Rata-rata kanggo subkategori punika $26,100. Lan beda antarane rata-rata subkategori lan kinerja perusahaan yaiku 1,550%. Ngira-ngira bati saben karyawan individu dibandingake karo indikator perusahaan ing subkategori lumayan -0,5 poin. Bagian saka revenue kanggo saben pegawe perusahaan punika $184.000. Miturut subkategori $382.000. Prabdan antarane rata-rata subkategori lan kinerja perusahaan punika 108%. Ngira volume revenue saben karyawan perusahaan dibandingake karo indikator perusahaan ing subkategori bisa ditolerir -0,5 poin. Enggo bareng kanggo advertisement akun kanggo 12%, karo rata-rata subkategori 2%. Iki regane saka remet singkat. Indikator teknis resi 14 nuduhake tingkat 49% kanggo perusahaan Red Cat Holdings Inc. Ing subkategori, tingkat resi 14 35%. Teknis, securities subkategori sing rego luwih murah tinimbang perusahaan Red Cat Holdings Inc. Rego saham nyoto saka perusahaan iku kira-kira $6.16. Target rego konsensus kanggo enggo bareng perusahaan iku watara $13.32. Dinamika perkiraan saiki lan ramalan konsensus kira-kira 116%. Ayo menyang meja pesenan, kasedio, link menyang komentar pinet. Tabel pesenan ngemet kabeh pancasan digawe dening sistem informasi ing mangsa tartamtu guru markets. Akses menyang meja supaya free lan free, link ing komentar pinet. Adhedhasar penilaian perusahaan Red Cat Holdings, Inc. Sistem bantuan guru, markets kaputusan ing ngisor iki digawe. Buka order kanggo tiba ing rega $6.17 saben saham. Pesenan iki dibuka amarga kasunyatan sing perusahaan wis rada kurang. Pambiji perusahaan kasebut nggunakake pendekatan penilaian indeks AKIM. Jupuk bati disetel ing 3,81. Mandeg mundut disetel ing 8,53. Yen pesenan ora ditutup kanthi njupuk bati utawa mandeg mundut. Banjur pesenan kasebut ditemtokake kanthi mandiri adhedhasar asil sesi dagang tanggal 07 Mei 2025. Utawa ing dina dagang pungkasan sadurunge tanggal iki. Ticker, gedhe iku pesenan tuku utama. Video saka menehi hasil utama wis diterbitake ing saluran iki. Nalika nutup salah sawijining pesenan, sing utama utawa ngimbangi. Urutan kapindho tetep ing tingkat saiki.
Matur nuwun kanthi sanget kanggo nonton video iki lan gunakake sistem informasi saka Guru Markets.